Iki lho lur, sampean tak tawani calon gaco iki lur. Murid Batu Medan usia pastel, iki baru selesai mabung. Esok mau lagi tak jemur. Jemur perdana. Volumenya keras, isan materi ya apik. Prospek yang pasti iki non gembung. Walaupun terlihat bulunya sedikit mengembang bagian kiri dan kanan, tapi dijamin mulai batu iki non gembung. Selama mabung iki tak mastery full menggunakan burung labet sama kenari. Tapi kalau MP3 biasanya yo tak puteri cililin, gereja, tengkek dan lain-lain. Pokoknya cocok iki, volumenya apik lur. Iki regane yo standar lur. Pastoli regane yo 2700 utawa 2700. Aku lali kiringi ring asal mana aku yo lali. Yang pasti iki rawatan kok trotol ulune yo wis ngene iki. Bulu baru, semua sudah ganti ini bulune. Yang pasti non gembung wes, buruan. Pokok ndak rugi iki, saman jemur samar embun ngene wis toto iki, kena nggih gaco iki. Manuke ya prospek ora giras, ora nglowo, mapan. Pokoke manuke lamak pol iki wis mening, tenanan iki apik iki. Iki PE-ne piro iki? 16-an lur. Paruwe ya ngono kuwi. Rumahku ya wis kandel. Kepalane ya serotok gedhi. Ngetne wong ya kaya iki sangar. Iki urung tau tak cas lur, soale isih eman-eman. Soale baru selesai mabung. Penjemuran baru hari ini. Tadi ya sempat ngeplong-ngeplong cuma ndak iso ke video. Karena kebetulan saya pas repot ngurusin anak ya. Wes, lo wes. Mening. Calon gaco. Tinggal merawat, tinggal nyeting. Mening.